Iki cara gawe weton legi, bangkitno spiritual, kekuatan pemikate. Wong sing weton legi biasane duweni pesona alami, tutur kathae lembut, aura wajahe teduh lan gampang disenengi wong akeh. Iki supaya aura pemikatmu tambah kuat. Sing pertama, jogoken resike awakmu lan sandanganmu, aura njaba sing resik lan menarik bisa memperkuat energi jero. Sing keloro, perkuat batin karo doa lan wirid sregep lan ati sing resik bisa memancarkan daya tarik luwih kuat. Sing ketelu, biasana sumeh lan sikap ramah, lebih dikenal gampang akrab, iki iso dadi kunci pemikat. Sing kepapat, gunakno wewangian. Mergo aroma wangi bisa nambah magnet energi positif. Sing kelima, latihan percaya diri lan teges, ora mung lembut nanging kudu duwe sisi kewibawaan. Sing keenem, sing akeh sedekah mbok sithik nanging kerep, semakin bercahaya auramu. Karo njaga kuwi kabeh weton lebih bisa mancarno pesona sing ora mung narik ati lan bisa dihormati lan diaji.